Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Haji Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panggihan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Maha Idi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun nggih menika Suryati WS kanthi ira-iraan bebungah kang pungkasan. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken ngantos pungkasaning cariyos. Kidrana gragapan nalika nidrana celuk-celuk, kupuh-kupuh dheweke nyaketi amben nyawang pasuryane nidrana kang pucet ketaman sunaring lampu. Ana apa ni? Mripat tuwa kang wis luyu iku nyawang kakunge kebak rasa asih lan rasa syukur marang Gusti kang paring urip. Kowe eling ora ki umurku ki wis pira? 82 taun ni lan aku wis 92. Nidrana mesem lan nyambung guneme. Wis tutuk ya ki, oleh padha ngliwati alam donya. Kidrana ngiyani. Lan alhamdulillah ki, elingku aku wis ora duwe utang. Utang bondo apa dene utang janji kabeh wis dak lunasi. Kidrana ngungun nyawang sing wadon. Tembunge iku kaya ngemu wigati kang sinandi. Ni apa awakmu krasa lara maneh? Ora ki, awakku wis kepenak, ora ngrasakake apa-apa maneh. Bisa uga aku wis ora menangi jumedhule srengenge dina sesuk. Angkles atine Kidrana krungu tembunge sing wadon iku, nanging didelikake malah dheweke nanggapi, nek ngono sing madhep mantep wae ya ni. Nidrana meneng sedelok nyawang usuk-usuk kang wis katon lawas kaya ragane Kidrana. Banjur ganti nyawang ragane Kidrana kang wis katon lawas kaya usuk-usuk ing dhuwur iku nuli nyambung gunem. Ki ana sing gawe mamangku apa? Nek aku mangkat dhisik, sapa sing ngancani kaki sesuk? Sapa sing nyepaki ngombe lan manganmu saben dina ki? Anakmu padha ada papane. Aja mamang ni, butuhku mung kari sego sak puluhan, banyu sak celukan, lan iku bisa dak cepakake dhewe kanthi gampang. Sing sabar ya ki, lan eling-elingen ki. Kowe isih duwe utang apa ora? Yen kowe mangkat saiki ndhisiki aku, tegese aku isih duwe utang janji. Piye kok ngono ki? Biyen 20 taun kepungkur nalika kowe nglairake anakmu sing barep, atiku rekoso banget awit ora bisa melu ngrasakake laramu. Dik semono aku kawetu janjiku, besok upamane Nini ditimbali luwih dhisik, aku sing bakal gawekake kuburmu. Arep dak gawe sing apik tenan minangka bebungah kang pungkasan kanggo kowe.
Nidrana mesem katon seneng banget nanging banjur mandelong polatane. Ki wis kliwat 30 tahun kowe ora tau duduk kuburan maneh, jalaran wis tuwa lan ora dililani dening bocah-bocah sing isih enom-enom. Nanging iku janji ni yen ora dak wujuti bakal dadi utang nganti tekan akhirat. Wong loro padha meneng sauntara kelingan angene dhewe-dhewe, nanging satemene padha iline. Loro-lorone kelingan lelakone wiwit padha kenal sepisanan, banjur padha janji urip bebarengan, wekasane kelakon mangun bebrayan nganti reruntungan lumaku tekan ngarep alam kubur iki. Ni tembunge Kidrana mecah sepi, kowe wani ora mangkat dhewe tanpa dak tunggoni. Nidrana mantuk, dheweke wis tanggap karepe sing lanang. Nadyan iki wayah bengi, kaki tuwa iku mesti arep menyang makom nduduk luwangan. Tenan Kidrana mlebu sentong cedhak pawon, metu wis nyangking pacul karo cengkrong, piranti sing biyen kulina digunakake Kidrana kanggo nduduk kuburan saben ing desane kene ana wong mati. Banjur ngranggeh kendi ing meja cendak dicepakake pisan. Kaki tuwa iku nyaketi Nidrana sing gumledak sumarah ing amben. Wis tuwa dimangsa yuswa, nanging dadakan wae katon wewayangan citrane kang ayu sentruk-sentruk nalika bubar dadi nganten biyen. Kanthi rasa asih kang wutuh lan tulus, Kidrana mangklung ngaras pipine sing wis kriput kaya kelaras aging, nuli kandhane, elinga wulangku nalika manten anyar biyen ni. Sing endi Kang? Wulang luhur sing tau kok warakake aku iki akeh banget. Urip iku endah lan pati iku endah, wadon antuk ridhone Gusti kang paring urip lan pati. Aku tansah kelingan iku. Bali nono maneh katranganmu mbiyen kae iki, endahe manggon ana ngendi? Urip ateges oleh kepercayaan saka Gusti kanggo nglaksanani jejiban lan amanat sing bakal Allah kamulyan lamun katindakake kanthi sakmestine. Pati ateges sowan ing ngarsane Gusti sak perlu ngaturake anggone nglaksanani jejiban lan amanat mau. Yen kabeh wis katindakake kanthi sakmestine lan rasa ridho anut dawuh lan pituduh, Gusti uga bakal ridho. Ya ridhane Gusti iku sing jalari urip iku endah lan pati iku endah. Mulane wong arep sowan iku aja ngajab nikmat, nyuwun swarga, nyuwun nugraha lan mulya, nanging ngajaba ridhane Gusti ni sing madhep mantep sowan ing ngarsane Gusti. Muga ora suwe aku uga enggal diparengake sumusul ing kono besok kumpul maneh ni. Nidrana mantuk lega. Enteni iki kaya anggonku ngenteni nalika arep ditemokake ing ngarep pajangan manten biyen. Iya ni, iya. Saure Kidrana karo ngranggeh doran pacul. Ing ngarep lawang Kidrana tumoleh sepisan maneh nyawang bojone sing gumlet tak
ana ing amben sumarah marang Gustine katon remu-remu pasuryane kang wis nglundung iku katempuh sunaring lampu lan sepisan maneh katon wewayangan citrane kang ayu sentruk-sentruk nalika dadi nganten biyen. Kliwat 60 taun kepungkur sakala luwih dliweran ing pipine kang uga wis kempot. Saat iku Kidrana eling, iki kang pungkasan ketemu bojone, iki kang pungkasan nyawang bojone. Mengko sarampunge nduduk luangan bali menyang kamar iki, bojone wis budal lumaku adoh mokal ginayuh kauripan donya. Lecedhelok kaki tuwa iku wis kleyangan lumaku minyak sepining wengi ing ngisor rembulan lonjong tanggal 12. Nalika sikile jumangkah lumebu gapura makom, sakala ana daya kang mungkat ing dadane. Gawang-gawang katon lakone puluhan taun kepungkur. Iki Kidrana kondang ahli duduk luangan kubur nganti oleh julukan Drana ahli kubur. Dheweke uga eling dik semono nganti akrab banget karo isen-isene makom iki, kijing-kijinge, cungkup-cungkupe, wit-wit pethetane, kewan-kewane sing sosaba ing kono. Malah uga wis tau diweruhi jin sing manggon ing makom kono. Saiki wis rada awas sithik mengkono batine karo lumaku nasak selo-selone kijing kang pating crengo ing ngisor cahya rembulan lonjong iku. Tekan iring pojok lor kulon dheweke mandeg ngadeg njegreg nyawang kuburan tanggung kang kiwa tengene isih sela. Atine angkles kelingan sing mapan ing ngisor kuburan iku. Iki kuburane anakku si Kakang Ragil. Mengkono batine katimbalan bali ing ngayunan nalika lagi umur 12 taun. Luh merendul ing padoning mripate sauntara lambene kumecap. Le dianteni nganti puluhan taun wekasane bakal tekan wancine bapak ibu bali ketemu kowe. Muga Gusti Allah marengake le kita bali ketemu lan kumpul maneh kaya mbiyen. Kaya ora mikir, kaya ana kang nuntun, dheweke wiwit ngukur bakalan luangan ing sisih kulone kuburan tanggung iku. Banjur wiwit ngempakake pacule ing kulite bumi. Trok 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 suarane mecah sepining wengi. Aneh kaya ana tenaga gaib kang sumusup ing anggane kang wis gapuk dimangsa umur iku. Lengen kang nglunthung kulite, kendho otote iku sedhela-sedhela kumlawe ngempakake pacul sing wis kliwat 30 taun ora tau digunakake ing makom iki. Lan lambene sing wis tipis gumeter iku sedhela-sedhela kumremeng. Ni iki bebungaku kang pungkasan kanggo kowe. Muga ragamu bali kanthi sampurna marang asale ing luangan iki. Muga rohmu bali marang ngarsane Gusti kang nitahake. Trok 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 swara pacul saya jero panduduke lan krasa saya empuk empaning pacule. Sauntara rembulan lonjong ajeg rumambat ing kuwanging langit bareng lan lintang-lintang siji loro kang isih bisa katon ing tengah padange rembulan iku. Gangsir-gangsir keprungu ngentir kaya-kaya asung puji dikir umiring lekase. Nidrana kang arep budal lumaku ing bengi iki
marang papan kang adoh tanpa wangenan, cedhak tanpa senggolan, karana wis beda alam. Nalika rembulan wis gumlewang liwati pucak kuwenging langit, Kidrana njur leren nata ambekane sing angsur-angsur, ngusapi kringete sing teles sakujur badane, banjur nglangga kendhine kang nelesi kulune sing orong. Omamu tak gawe sing apik tenan ni, awit iki bebungaku kang pungkasan kanggo kowe. Mripate kang wis luyu iku nyawang luwangan, Kidrana mesem lega. Luwangan iku katon siku banget, tampingane jejeg banget, tur alus kaya dilepo. Mung bareng disrapat-srapat kok amba temen luwangan iki. Kurang lega atine, luwangan iku dikilani, wah 5 kilan luwih sithik. Adate mbiyen yen gawe mung 4 kilan wae kurang, ora apa-apa. Cara omahe ngono iki omah joglo. Walah kobet ni, aloke karo bali nyemplung luwangan maneh. Wis cukup jerone mung kari gawe karasan, dijupuk 2 jengkal mepet kulon, nuli diduduk mujur uga 2 jengkal jerone. Rampung saiki Kidrana lungguh slonjor senden tampingan sisih kidul. Sepisan maneh Kidrana batin, kok amba temen luwangan iki kaya arep kanggo wong loro wae. Kaya ora dipikir dheweke ngadeg, banjur tangane salah gawe garit-garit dasaring luwangan nganggo cengkonging karo gremeng-gremeng. Nek arep kanggo wong loro ya karasan sijine papak kene iki. Uga kaya ora dipikir tangane nyekel pacul maneh, digabrusake mepet wetan papak garis sing mentas diganti mau. Oleh 12 gabrusan awake wis rumangsa ora kuat, gemeter rasane. Mula pacule diselehake lan awake sing lemes bali disendhekake maneh ing sisih kidul, mripat kaya sumrepet. Nanging mung sedelok barengi swara jago kluruk kapindho sinusul oceng manuk-manuk ing pang-pang kekayon pandulune Kidrana makbiar padang sumilak. Swasana dadi padang sumeblak acolok kuning iki wis gagat raina. Ing tengah swasana sumeblak iku muncul blegere Ninidrana ngadeg guyang-guyu ing lambe luwangan sisih lor gawe kagete Kidrana. Lho, Ni, kowe kok malah mrene? Takone karo njinggleng ngulatake sing wadon. Apa kowe durung sida mangkat saiki, Ni? Aja malang tumaleh, aku wis ikhlas tenan, Ni. Ragamu wis dak gaweake papan sing apik banget. Aku mung kepengin nginguk mrene dhisik kok ki. Wis rampung apa durung olehmu gaweake papanku? Oh, wis Ni, wis rampung. Iki bebungaku kang pungkasan marang kowe, Ni. Nidrana katon seneng mesam-mesem nyawang luwangan ganti nyawang Kidrana kawetu ucape, aku seneng ki, aku wis ora malang tumoleh, nanging ayo mulih dhisik ki, kowe mesti kesel lan luwe, ayo ki bareng aku. Kidrana ora suwala, tangane Nidrana digandeng kanthi kebak rasa asih, banjur runtung-runtung bareng lumaku alon-alon persis kaya nalika bareng lumaku ing ngarep pajangan swidakan taun kepungkur.
bang-bang wedan katon sumilak ngrenggani Cakrawala kasusul sumembule srengenge madangi lemahing bumi. Gumantining wengi dadi Rina nggawa swasana tintrim lan trenyo ing omahe Kidrana. Nuli ana udur regejegan sawetara lan nalika padha miterang marang Prasetya anak mbarepe Kidrana diwangsuli, "Aku ngerti kersane bapakmu, mula aja nduduk luwangan liyane, bakalan karasan sing durung dadi sing sisih wetan kae wae rampung ana." "Dadi saluwangan, Mas?" takone saweneh kadang. Prasetya mantuk lan sawetara kadang nuli budal menyang makom. Sauntara iku Prasetya sasedulur padha lungguh sila tumungkul nyanding layone bapak ibune ing batin tansah nyuwun, "Duh Gusti, mugi paringana aksama dhateng tiyang sepuh kula kekalih punika saha ngasihana kados anggenipun ngasihi kula nalika tasih bayi." Cudel.